Para sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Crita Cekak. Anggitanipun Nana Warnana kanthi irah-irahan wulan lan. Sore ndungkap surup srengenge wus gumlewang angslup suwaliking Cakrawala. Arsa rebah ngaso sawetara sawuse ngubengake laku panguripan. Asung sasmita anak manungsa tumuju gilir gumantine rina lan wengi. Nyurasa urip lan panguripan kang nembe dipecaki. Urip kang mubah musik nyokro manggilingan tumanten njumputi makna urip kang kebak godha rencana. Kaya kahanan kang disandang dening Citra Wulansari sing nembe mecaki pengangen sangisor kembang tabebuya ing taman kota. Ketungkul dolanan gegodhongan kang ceblok katiup angin sore banjur diremet-remet. Yayah nilakake isi atine kang goreh. Pralampita ati kang lagi keblenggu penandang. Banjur nyoba mbirat kabeh pengangen mau kanthi mbukak layar jejet kang diseleh ing pangkon. Mung kepengin unjal napas nyuda dada kang keblebek duh gita. Kaya angin sore kang mbirat mendung gumantung ing dhuwur kutha Bojonegoro. Ora ngira yen wiwit mau ing sandinge ketekan kanca kang meneng-meneng wus lungguh jejer. Jenenge Sita Resmi, kanca nunggal jurusan ing kampus swasta tengah kutha cilik. Dina iki pancen wis disengaja nemoni kanca kenthele kuwi krana dina iki mbolos kuliah. Sita Resmi pancen mitra kenthel kang banget pangerten. Sairing bungah susah ora mukal jer sakawit lungguh ing bangku sekolah dasar tekan perguruan tinggi tansah nunggal sekolahan. Malah ing SMP lan SMA nunggal kelas. Lumrah yen kekarone nalika kasandung masalah mesti genti-genten curhat. Tembayatan ngluwari lan luru solusi kanggo ngawekani. Mesti perkara alang, kang lagi kok pikir nglangut Wulan. Sita Resmi omong alon. Wulan jumblak ndadak noleh marang kanca ing sandinge. Aja banget-banget keli ing kahanan kang nembe kok prangguli Wulan. Semambunge Sita Resmi lirih. Ora gampang nanduki masalah sing nembe dak alami Sita. Kandhane Wulan sedih. Wulan, aku paham. Jalaran wis nate ngadepi dhewe masalah kang abot. Kepara luwih ruwet katanding lelakon kang nembe kok rasakake. Tumanduke luruh. Sita, njur manut panememu apa sing kudune dak tindakake? Mujar pitakon. Dilakoni wae kaya apa mestine.
Aku percaya yen masalah iki cepet utawa suwe bakal nemokake solusi kanggo ngawekani. Pamrayogane Sita aweh wangsulan. Pirembugan wigati sore iku gegayutan tumindak anehe priya aran Alang Gumilang, Sumitra kekarone ing kampus. Lanang saumuran sing nggawa makna khusus mungguing Citra Wulansari. Urusan tresna. Ana unen-unen tuwuhe tresna jalaran saka kulina. Kadidene kanca kenthel Sita Resmi ora kari uga melu kesawaban masalah najan dheweke ora nglakoni nanging minangka mitra raket dheweke ora bisa meneng wae. Pangrasane melu uleng, atine melu susah, luwih-luwih lelakon asmara kekarone dheweke sing dadi mak comblang. Wis luwih saka 3 sasi Alang ora nate mlebu kuliah, malah tanpa aweh kabar apa-apa. Ora ana katrangan yogene wis antara 3 wulan absen ora kuliah, kaya minggat diuntal bumi. Ndadekake Wulan lan Sita Resmi kebak tandha pitakon nggembuleng. Kanggone Wulan kanyatan mau banget njejuwing batin. Widekna sasuwene iki wis kadung adreng nibakake pilihan tresna marang Alang Gumilang. Padha satraju demen lahir batin, keplok nunggal tresna basa lan sastra. Padha nunggal jurusan ing bangku kuliah. Keputusan antep anggone Setiar kang diangka bisa lestari tekan mangun sesomahan. Pancen ora ana kang sempurna jroning urip lan panguripan. Nadyan Wulan lan Alang wis urip ing era modern, mlebu jaman digital. Parantine rantaman cerita asmarane isih kaya roman Siti Nurbaya. Kekarepan nedya mangun rumah tangga ora mulus kadya seja sakawit. Wong tuwa ora nyarujuki kanthi maneka pawadan. Setya ngrengkuh lanang aran Alan ing sajroning keluarga antuk pepalang. Keluarga kita iki mbiyen nganti saiki nengenake kahanan religius banget njaga marwah pranatan masyarakat. Lingkungan kita ing masyarakat agamis ya gene kowe seneng grudak-gruduk karo wong sing dudu mukrim. Wulan muring solihin bapake ing sawijining wengi wektu Wulan mulih saka acara pagelaran seni ing kampus. Wengi iku kampus ana acara panggung seni budaya sing diadani dening Senat. Ngepasi dheweke didapuk dadi panitia. Paripaksa mulih nganti lingsir wengi. Muliye dibonceng Alan engga tekan omah sangarepe wong tuane. Ngapunten, Pak. Wangsul telat. Acara nembe rampung, kula ingkang kedapuk panitia kedang ngrampungaken maneka urusan. Wangsulane Wulan sinambi mlaku mbungkuk sawuse suwe ngadeg ngejejer ngarep lawang.
Durung kongsi resik awak, bapake gelis nimbali kanthi swara sora, nglungguhake dheweke ing ruang keluarga. Wulan yayah pesakitan kang nembe diinterogasi polisi. Ibu lan bapak ki wis tuwa. Wulan kudune kowe luwih cedhak karo wong tuwa. Iku sing tak karepake saka anak untang-anting kaya kowe. Pitutur Dumeling. Inggih, Pak. Ngestokaken nyuwun ngapunten. Wangsulane cekak. Kuliah sing tememen, aja kluyuran, aja tumindak muspra tanpa guna. Kowe anak semata wayang, panggonan bapak ibu nyampirake pangarep-arep. Banjur sapa cah lanang sing kok ajak runtang-runtung kae? Pandelesiye Solikin kanthi panyawang tajem. Rencang kuliah, Pak. Namine Alang. Suarane Wulan kanthi ndingkluk. Kok rame-rame? Ana apa iki? Pitakone mak udah ibune ndadak metu saka kamar. Aku kuwatir, Bu. Akhir-akhir iki Wulan kerep mulih tengah wengi. Wis to, Pak. Aja didedawa. Wulan wis dewasa, wis bisa njaga diri. Wulan meneng, ndingkluk ngrungokake. Nglenggena yen bapake duwe karakter temperamental. Kosok balen kambi biyunge sing kebak welas asih. Nadyan sumelang lan amarahe bapake ora kabeh bener. Dheweke tetep kurmat lan ngestokake jer ridane Gusti Allah iku gumantung ridho wong tuwa lelorone. Nglenggena wong tuane durung pirsa yen kegiatan aktivis kampus lan komunitas literasi akeh banget. Satemah kepeksa mulih kewengen. Lamunane jugar nalika tangane Sita idep-idep neblek pundake. Wulan, sabar. Percaya yen saben problem mesti ana solusine. Ukarane aweh panglipur. Iya, Sita. Sing gawe kuciwaku wong sing dak bela mati-matian ing ngarepe wong tuwa. Kok jebul nglirwakake perjuanganku sawise wong tuaku paring restu, kok malah dheweke ngilang sakarepe dhewe. Wulan curhat semu kuciwa. Oh iku sing garai aku melu ora nrimakake. Krasa yen Alang arogan, ora aweh motivasi, malah gawe sesambungan iki dadi ruwet. Sita resmi ngigit-igit. Ora sengaja malem Minggu, Wulan nyoba telepon Alang kang angel dihubungi. Kebeneran sawuse wola wali dicoba bisa sambung. Suwalike telepon ana swara wangsulan. Apurenen aku Wulan, tembunge Alang saka sebrang mawa unjal ambegan. Kowe iki nang endi Alang? Wulan nyedhakake ponsel ngepet kuping. Ing panggonan rahasia, lagi menenangkan diri kanggo sauntara wektu. Tega tenan kowe Alang, lunga tanpa pamit. Swara atos lan sora. Alang ing swaliking tilpun suwe meneng.
ora kuwawa aweh wangsulan. Aku jiri yen kowe ketaton kaping pindho. Aku ngerti bapakmu ora ngidini sesambungane awake dhewe. Pancen keprungu klise nanging iki nyata Wulan. Alang, apa kowe ora ngerti yen sasuwene iki aku wis berjuang mati-matian sangarepe wong tuaku. Bareng saiki kekarone paring restu, kowe malah mlayu ngilang. Panyarwene Wulan cantas. Aku njaluk sepura sing gedhe Wulan. Penjaluke memelas. Kowe egois. Wulan gelis nutup ponsel. Ambrol tangise kami sesegen. Rembulan purnama kang nembe katon suwalike jendela ora kuwawa nyunarake kabagjan. Mendung telenging ati nyaput akasa jiwa. Wulan tangi saka peturon jumangkah nuju meja belajar, nyekel pulpen, nulis puisi, nyuntak kabeh lelakon ing lembar kertas. Wola wali eluh tumetes agawe mblobor larik-larik geguritan. Luwih saka 3 purnama, Wulan ora nate sesambungan maneh karo Alang kekasih. Alang tansah ngedoh saka panguripane. Pepisahan kang sangsaya suwe wimbuh krasa ngiris-iris ati. Torehan tatu-tatu kang krasa perih tan kinira. Nganti panggung sastra ing kampus digelar, sesambungan asmara kekarone durung ana owah-owahan. Suprantine Wulan kudu total nggelar acara, ngiras-ngirus jejer pagiat sastra kang uga kudu melu munggah panggung. Sawijining gelaran kang banget monumental. Gumregae maneh sastra kampus kang sasuwene iki didumuk mati suri. Malam sastra kampus ginelar tanpa pambengan. Jer persiapan wis suwe dirancang mateng. Panggung cukup megah. Antusiasme sastrawan lokal lan mahasiswa wis ngebaki ruang pagelaran. Atine Wulan kang kajuwing perih ora ngalangi melu munggah panggung. Rembulan tertusuk ilalang, condro kirana merah, menyembul gairah, luka berdarah-darah, tertusuk amarah. Condro kirana melangit, membawa sajak pahit. Dengan selaksa jerit, meratap cintanya nan sakit. Condro kirana nan terang, di langit sarat gemintang. Sayang 1000 sayang, meradang tertusuk ilalang. Anggone maca puisi wengi kuwi banget kusuk dijiwai. Ora krasa waspa tumetes deres nelesi pipi tumekeng angga. Pamirsa sangarep panggung tumenga kami tenggengen. Ngayati diksi-diksi nunjem maras. Suasana dadak tintrim, pirawuh kaentir ilining panjiwane Wulan. Wengi iku meneng-meneng Alang Gumilang teka lungguh mburi.
Wola wali tangane sraweyan ngusap eluh dumlewel. Wektu penonton bebarengan ngadeg aweh tepuk tangan. Dumadakan dheweke mlayu munggah panggung nyedhaki Wulan nalika isih ngadeg ngejejer. Nalika arep ngranggeh tangan lan nedya ngruket Wulan, gelis bruntak gegancangan mlayu bebarengan lampu panggung lan ruangan mati pet. Penonton semburat sinaritan jerit pating bilulung saka sela-selaning cendela ing jaba rembulan kawuryan mbleret. Wengi sangsaya ndedet. Cariyos menika karipta dening Nana Warnana. Kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomer selangkung tanggal 21 November 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.